Karo apa? Ya ono RD apa KM R. rantai babi apa kantong macan. Ini jane kaya ngono kuwi kok digolek regane payu larang iki apa ya? Gawe apa ngono lho. Oh. Ada barang kaya ngono kuwi kok njur iso ngilang ngono apa piye ta? Iso nek sing iso urip tenan lho. Heeh. Nek sing mati ya kaya ngono. Aku kon goleke loro iki. Wis tau entuk. Hanya ada seperti ini belum tahu anak di belakang dia. Kaya ngono ya permainan toh. Permainan. Nek ono yo nganu tenan. Iso ono kancane aku iki. Berhasil. Kaya ngono kuwi ke ora ana duwite to. Ora ana duwite mending teko nek aku lho kuwi ning nek prinsip aku timbane golek kaya ngono kuwi rono rene ngentekke sandal ora ana hasile mending nganu teko nyambut gawe sak gawen-gawen. Awe nyambut gawe sembarang Pak padha wae. Jaga malam siap, glondong siap, nyopir pribadi siap. Antar jemput ngojek siap. Wis. Sembarang kalir sing penting ki ana hasil resmi ngono lho. Nek sampean kaya ngono isih mlaku isih seneng, Pak. Ya seneng ning ora nyukur medun. Golek rono ora. Carane ana info kaya ngono di yakin sampean duwe, yakin nggih Mas. Ono iki barang ngene nang getan, nang sapa si A. Ayo kowe rene. Tanya alamat di parani rono. Heeh. Ora durung rono rene rono. Nah ya aja rono rene ki ngentekke sandale entek. Sak lusin urung karuan berhasil to. Kaya ngono kuwi wis teko ngono kuwi. Nyambut gawe 10.000 alhamdulillah, entuk 20.000 alhamdulillah ning pasti to. Aku pokoke sembarang kalir gawean Pak saiki. Tenan. Asah-asah jaga malam yo. Ngumbahi yo, nyapu yo. Ngojek yo antar jemput, supir pribadi yo. Nek kayu kaya ngene iki piro?